Berarti menjerum mantar. Tuh, kok menjerum mantar? Ngelak letek. Sandi gede ta? Hah? Dindi. Disare motor. Iya nang ngono to we. Jadi enggak maju nang sampean. Ya. Ayo motor. Ayo motor. Lumayan gede. Ya. Ayo. Lah maju kene nak. Sopan jene. Kokon sih? Mek, mek. Ya mek. Mek, ayo mek. Mek jubur mek. Lah ani wisan mek. Saya Mak. Saya ngenteni anu bantuan. Biawak. Ngambil mek. Iku sampean tetep sampean pagere ta, Mas? Iya ndak iso metu iser, Mas. Kan bolos iki iso. Lah, ayo sampean tutup iki. Ndak iso ta? Ndak iso, tetep ae. Nerapo sing kok iser goyok. Iso diganjelan no. Iku. Apa anduk? Apa sing duwe kok? Yo cukup bacot kok le. Ganjel gombal, Mbak. Ganjel gombal. Apa ta anu? Sapu ta? Jabakno, Bang. Ono tan rumah iku, nekne tan rumah e nyekel. Lah iya ndarro aku dhewe. Didekep mbek anu wis, didekep mbek gombalan. Nilai yo tekel e, Mek. Injek tekel di palangi, Mek. Apane wong nang iso ngono, Mek? Pilih kan kucing itu, Mek. Kelindes ya. Ayo. Ngerti nyambi, Mek. Kadal bener wis. Awas. Besar lari kau memek. Iya pentong apa? Pentong eh. Dah tak bopo. Berbahaya. Dah lah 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 kabur kabur. Lah iku ini sare ban iku. Iki kram dawa. Tampar yo. Siret ta nek tampar. Tampar kaya PT. Kowe dikurungi kowe. Lumayan lho, Mek. Are dikep kowe. Yo, ayo. Ci. Do. Gede ora kok komodo. Kabur. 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 Ada lebu nang Merisa. Mbak, lebu. Kancing iki. Kancing. Eh, Bang, golek sing wani kelai Bang. Lah no, sapa sing wani? Atoan. Ditembak Mas Aji. Tembak mari ngono, Mek. Mbak kau sing
Ayo. Ternyata enggak dikancing, guys. Amit, Pak Risa. Oh, cilik ya. Oh, lek kanggo para pemburu ya cilik. Nih, Mek. Permisi Pak Risa ya. Bersama ahlinya ini. Lek kanggo kanggo wong-wong kene ya gede. Gede. Urut ayo kali wek. Wes sampean gowo wes. Ngetek ngono tok. Oh wes. Gede iki anu iki sak kadal iki rek. Lek e ahli ngene iki rek, gampang. Akhirnya mari tetap pakri. Ya diinggung Pak, diinggung Pak Mat. Gedekno sik. Loh, berarti ana mbokne iki yo. Ini ada jadinya gaya. Gampang ini kalau ini. Ini ada jadinya ya. Gampang. Ya dicekel. Masih ini gak biasa. Iya, gak wani. Karena jari wong kene ya, ukurannya wong kene ya gede. Iku deh. Karung setelah pengalaman pertama ini. Ya ternyata begitu. Sudah tahu tekniknya ya. Ternyata. Iya. Karena tadi memang kita gak tahu sendiri ukurannya seberapa dan belum pernah nangkap biawak. Jadi begitulah teman-teman sekalian. Saya rasa cukup sekian Mbak Gia ya. Dadah. Ternyata mancing-mancing. Iya, tapi ya cukup bikin panik sih. Apalagi bagi bumil kayak ini yang biasa tidur-tiduran di bawah. Oke, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.